Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten ing piwulangan basa Jawa. Tasih nglajengaken ngrembak babagan Sekar Mojokerto. Perlu dipun mangertosi bilih kasustraan Jawa menika tembang bisa kapérang dados sekawan, antawisipun tembang ageng utawi tembang gedhe, tembang tengahan, tembang alit lan tembang dolanan. Tembang macapat kalebu jinising tembang alit amarga paugeran tembange klebu luwih prasaja tinimbang tembang gedhe lan tengahan. Urut-urutanipun Sekar Mojokerto menika sami kaliyan lampahing manungsa saking jabang bayi abang dumugi tumpukaning pejah. Ingkang sepisan inggih menika Mas Kumambang. Mas Kumambang menika gegambaranipun jabang bayi ingkang taksih wonten ing kandhutan ibunipun, dereng kawruhan jaler utawi estri. Kaping kalih inggih menika Sekar Mijil, tegesipun sampun miyos saha cetha kakung utawi estri. Kaping 3 inggih menika Sino. Sino menika saking tembung anom utawi kanoman. Minangka kalodhangan ingkang paling wigati kanggenipun tiyang anom supados saged ngangsu kawruh sak kathah-kathahipun. Salajengipun tembang kinanti. Kinanti menika saking tembung kanthi utawi tuntun, ingkang ateges dipun tuntun supados saged mlampah ngambah panguripan ing alam donya. Salajengipun asmaradana tegese rasa tresna marang liyan ingkang sedaya wau sampun dados kodrat ilahi. Salajengipun tembang gambuh. Gambuh menika saking tembung jumbuh utawi sarujuk, ingkang ateges bilih sampun jumbuh utawi sarujuk lajeng dipun gadhukaken antawis kakung saha jaler ingkang sami-sami nggadhahi raos tresna wau ing pengangkah supados sageta gesang Salajengipun tembang dandang gula. Nggambaraken gesangipun tiyang ingkang saweg remen menapa ingkang dipun gayuh saged kasembadan kelakon gadah sisihan utawi kaluwarga, gadah putra, gesang cekap kangge sakluwarga. Salajengipun Durma. Saking tembung Darma utawi weweh. Tiyang bilih sampun rumaos kacukupan gesangipun banjur tuwuh raos welas asih marang kadang mitra sanesipun ingkang saweg nandhang katresnan. Pramila banjur tuwuh raos kekarepan Darma utawi weweh marang sapadha-padha. Pangkur. Saking tembung mungkur ingkang ateges nyingkiri hawa nepsu angkara murka, ingkang dipun penggalih kekarepan tansah weweh marang sapadha-padha. Megatro. Saking tembung megat roh utawi pegat rohipun utawi nyawanipun, awit sampun titi wancinipun katimbalan marak sowan mring Sang Maha Kuwasa.
salajengipun pocong. Bilih sampun dados layon utawi mayit, banjur dipun bungkus mori putih utawi dipun pocong saderengipun kasarekaken. Watekipun tembang Macapat. Tembang Macapat Mas Kumambang menika anggadhahi watek ingkang sedih, susah utawi nelongso. Tembang Mijil watekipun tinarbuka, kebak ing pitutur saha katresnan. Kaping 3 tembang Sina. Watekipun inggih menika Grapyak Sumanak. Kaping 50 Durma, watekipun galak, nantang, nesu lan muntap. Kaping gangsal Asmarandana, anggadhahi watek sedih, sengsem, prihatin. Kaping 6 inggih menika tembang Kinanti. Watekipun inggih menika seneng, tresna lan asih. Kaping 7 Dandang Gula. Watekipun luwes lan resep. Kaping 8 tembang Gambuh, anggadhahi watek wani, wanuh, kulina lan raket. Kaping 9 tembang Pangkur, anggadhahi watek sereng, kejem lan nantang. Kaping 11 menika tembang Megatruh, anggadhahi watek sedih, medharake raos memelas, getun, prihatin. Kaping 11 menika tembang Pocong, anggadhahi watek kendho, tanpa greget lan sembranan. Mekaten wau andharan babagan tembang Macapat. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.